Hanul, Hanul, Hanul. Paran sa. Mlebu aja cuma ngamping wae. Cilapo zaman anu. Ngapa ya ini kening iki. Tadi wae jira wingi. Dinten-teni nganti sore nana jebule. Ya seburane Hanul yang ini ki nyong ketok. Nggawe penggawean akeh di desane dhewe kok meta-metu wae. Ari. Kandhane besok ayo melu aku. Ngono. Besok ayo melu aku minggu. Nang bedengan. Kan luwih jelas maneh. Bani nana jebulane. Ora wis lah sisuki menang nih positif. Cek roh apa ae sih sing ono ndek desa punya semua iki Hanul. Nek desa paling semua wakil. Mulane nganti winane nganti tak tenteni di soru ya yang ngono kulo karepe kate ndidoi paran wae sing ana di wisata Bangkesuma jira ora teka perjo ta kendaan kira iki Kok gendaan sama ni ngece ta ya apa Hanul. ya orang iki jenenge lare nom saiki nyari ora kendaan kayak nyari di jalan-jalan Makanya buat dikeluarin kenalan gini. ya ben ayo nang anu kedengan ngono ya kelihatan nyantol tapi ya jarang sih lari-lari nggak kendani dewi biasanya wisata di kedengan Jombenen tak rewangi Joko di Bedengan. yang ngono lari nggak ke wisata nih kedengan aja cuma itu ya ke wisata nih sing open nang desa itu jadi orang meta metu wae Iya ya Hanul. Ngombe itu sirang ngono tok sun ya. loh itu nanti Mulai sih. temenan loh saya sisuk loh ya Iya ya Hanul tenang aja wis.